Nik. Nik. Apa to? Nik. Piye? Oke. Kowe iki apa tak sapene bae ya? Awas ra iso nek disape aku ora betah aku nek disape aneh lho iki. Kowe kira ngerti aku cek megawe kok ya njaluk mentel barang lho. Didik. Tak Didik lho. sapene bae lah kowe lah. Malah. Wis mbok sape lho. Wis kene. Ayo cepetan. Pak gawe ayo. Nih, Nenen. Nenen nih. Nik, aku jemput sapi lho Nik. Alah meneng cangkemmu cerewet aku ya kesel lho, Pak. Alah, Nenen. Ayo, Kang, meneng. Meneng. Kula nuwun. Monggo. Sapi to Nik. Nyi. Niki geni nggih? Kula nyi. Lah, iki geni tuh, Pak. Kula nyi gawok, Mbak. Enten apa? Ngene lho nyi gawok. Bojoku iki tak sape. Aku ki kesel. Dintel-intel sampai aku arep pedhot. Oh, lek soalnya apa ngono kuwi sing iso nyigeni, Mbak. Walah nyi, iso ra ya nyi? Iso, Mbak. Nyi, ngono kuwi lho nyi. Telok nyi geni ya nyi. Ya tak celoke sik ya, Mbak ya. Sampai ya, tunggu Nyi. kene. Sabar ya, sabar. Ora usah diceluk lah. Alah, Pak. Sabar tak celoke Kowe lho, dhisik ya. sampe iki bacin aku salah betah, Pak. Menora, ngene uang sini. Tak tangmu sing ngono. Menora. Lah jane wong iki nek topo ning ndi to? Mau tak dingu kok ora nek. Nyi. Nyi geni. Nyi. Masalah. Lah wong iki nek topo ning dhuwur terus aku piye iki? Nyi. Nyi. Nyi geni. Apa? Berisik bengak-bengak ae. Kae lho nek pasien. Iso nangkreng ning dhuwur ngono kuwi lho. Ganggu wong topo ae lho kowe iki. Lah lekmu topo lho sak nggen-nggen. Jenenge wong topo golek kedamaian. Wis gendong bali oh. Ya, aku balik di oh. Gendong lho ya. Ya, Wis dinteni ket mau kae. ya tak rampungke saya dilik neh. Ya wis, Ana balik oh. engko lali. Ora. Urung pikun aku. Balik ya. Ya. Wah jenrang gadek nyete wong iki. Nyi gawok suwi men to, Pak? Kok nyeluk nyi geni kok suwi men? Mbak, Nyi gawok piye? sik ya sabar ya. Ini geni dilit neh teko. Aduh kon sabar iki wis ra betah lho. Oh, saiki dhek topone ning dhuwur kae mau ki, Mbak. Delok aku lho jan wis koyo Aduh, koyo jangan sabar ya. lho. Nyi, piye to Nyi? Pak, kowe jeng sini to, Pak. Tak tuwapuk cangkemmu. Sik ya, Mbak ya sabar Nyi, ya gendang dinteni. ya. Oh, aku dhek dilit neh balik aku tak nyiapne. Oh iya. Ish, jan Pak kowe iki aku jan mentolo karo kowe. Rasa meneng blas. Napa? Anu Nyi geni. Iki lho Nyi. Apa ini nyebuk ki